Apa tuh Mas? Buat Eh? kate nawamu. Oke, mengke. Oh main piye Mas? Pemain tembus pandang. Iki saya lagi iki bagian DPR Dewan Perbadokan alias konsumsi Konsumsi. rujak. Nah, iki bagian golek nganu iki. Lu tangan. Nah, utang yo rene. Iki. Iki apa teh iki bingung dhewe. Gledekan, Bos. Lah Pak Jirun gak tunggahne, Mang? Pak Jero nek kono ki ngurang gledekane sih. Oh, sik tunggahne. Ini Ayo. sarmo ki dipikul sarmo. Pengen penak gratis Pak pendoso kae. Mantap. Sik tak gerete sik, Mas. Kencengno. Sik, Mas, sik, Mas. Iya, Yes. lho, ini kleru, Bos. Yo kok kene diuter kena, Mas. Gitu. Iki pambruk iki. Nyapa bodok nih? Gitu. Pak Jero sport. Beda parkir sacet-sacet. Ya, Mas. Adalah ini yang larang. Iki ora nek. Bela sungkawani bela nolong kanca. Kampuri matur suwun. Kira lu. Wah, kayu tak itu garing-garing. Wayahe kirim. Kayu iki tak bongkoki. Cocok iki tangan sih. Wis cocok. Karak sine pedas iki tak terne dhisik. Lek duwe. Kat. Arek sis. Udah. Siapa diriku? Ini iki lho wong lanang kok betah nang omah. Golek duit abote koyo ngene. Wong wedok nang omah dolan HP chat mbok TV. Aduh. Pola yang golek duit ngene iki. Wah. Angel. Tak rewangi golek kayu. Wis mulai tak rewangi ngojek barang iki lho. Ngono cek seneni ae aku nang omah. Wah. Iya lah. Katen sih. Lu. Pai. Nah, nek wong kan ini sendiri bisnis buka ojek iki. Masuk iki. Ojek pengkolan. Ben tambah pemasukan, kena gawe ngopi. Tarik sis. Ongko. Wis, ten orderan. Cocok. Katen cek. Wis, golek pasang banner komedi banner kena gawe sang ngopi. Cocok iki wayah. Wis iki banner wis tak pasang. Ojek tukang pangkolan. Wis, Pak Jero ku panasen tak yuk mesin anu. Engko kok panasen rewel Pak Jero ku iki. Pak Jero ngarang ya. Antar kota dalam posisi los.
Iyalah. Piye toki? Isuk direwangi bako kayu. Awan tak rewangi ngojek. Apa ngerti rezekiku ngojek rame. Iyalah. Piye? Awak polahe koyo ngene. Ndas ngesikil-sikil ngendas. Bah. Pengorbanan aku kurang piye nah. Bah. Panas sih kok yo ngene to yo. Ajur. Sang cek ya turu. Waduh. Iya toki. Yang memang apa imen bra? Kayak nanya apa? Kayaknya mapak mereka dari dari. Nah, terus. Cuk yang mana lah teko-teko. Kayak nanya apa? Anak kayaknya mas. Paling ngopi. Ngocek aja. Yo buka ojek gitu paji lu bos. Awake dhewe. Piro lho teko Pak? Yo 20.000 nek kanggo bola dhewe. Alah ikhlas lah ya, kami aku malah. Mah aku nek mulai. Kira wis tawarin mulai. Murah itu. Antar kota dalam profesi atau mau. Aku di paling itu. Tak mau kue. Ngomong. Wah. Masih yo. Duh. Alah yang paling corona itu mah. Jadi kalau corona di palane apa nih? Bareng kali. Salah. Wis 3.000. Bedane salah kene awake mlaku bare prono oke. Aku cek kan. Narona itu barang dilakoni. Oke menghasilkan. Wes ayo udah. Piro? Jadi 3.000 bukan jai. Tak kuncen yo 5.000. Nek 3.000 kok kuncen. Nek 2.000 beda kayak gini awak dhewe mlaku bareng rono. Wis ayo budal enggak. Ayo. Kita ngrene orderan di Mangga Budal. Pas biru spot berangkat coy. Arek sis. Mongko. Kenyang. Oh lagi. Buane kayak ngene jorong bayaran 20.000 teko mau tego. Wah. Lihatnya. 5.000 teko omah melu dadi. 5.000 iki. Ayo dan goncang ditokne. Wis entar nang kene sih. Nek 5.000. Entar nang kene sih. Berapa nih? Ya entar nang kene sih. Ya. Aku juga keselamatan kerja. Nang kene sih. Arepe mulai kalau nunggu ning kene. Ciro. Pak ini 5.000 ya. Pasarmu seneng. Pasarmu Arepe nih dijeng ketemu aku manggo gede kan. Paknya. 5.000 jaluk apik wis kiai wis koma sepenting. Aku Pasti Pak Kuno. Yo iya. 5.000 jaluk pena. Bongkoan buat nagen bongkong 4 gede kan. Ya wis gelem ora iki ayo. Wes mangkat. Iki arep begawa bacot diasmu. Iki antusias nenek begal. Iki dodok nih di. Dodokmu ning sandinge ban. Oh, Sembarang turu kena, jengking kena, murep kena sak senengmu iki. Full AC iki.
Jangan suruh nama. Pak Ciro ya. Bagian kesel mulai jalan gledekan. Loh, Katen majet kok piye jenenge Pak gledekan ini. Iki sepenting kau omah, penting awakmu iku. Teko gon, dadi bakal jusur mamu ado. Ayo. Kiwo. Mangewu jaduk penak. Gratis kae numpak pendoso kae. Kira bakul, wong Pak Pring iki. Urus Kang Idul. Kowe iki kan iki. Tane no. Oke. Hei. Kok ana lo delane? Oh, tanah dijual kok. Kelayan to. Saya parkirnya kok mau kan ki, Bos. Wes parkir rapi, rasane. Nah, ya. Enak tuh. Saya mulai ada gawe. Lupa Cina ya? Ya. Oke, wes Men, kasar mau. bye men. Tadi Ini punya nih. sira lo. Cocoki sik. Dia emang. Wah, ada gawe tinggal tuh. Iya.